diperbedak saking kitab Nurul Burhan juz awal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'min billah wal yaumil akhir." Sapa wong sing iman marang Gusti Allah lan dina kiamat, walam yu'min bi hadis sholawat, senajan iman lawan Allah lan dina akhir ning ra iman kanthi bi hadis sholawat. Wa ana bariun minhu, mongko Kanjeng Nabi lebaran saka wong kuwi. Wa bariun minni, lan wong kuwi ya lebaran saking ingsun. Wa mangkanat hadis salat indahu walam yu'allim halil muslim, la iki ancamane. Sapa wonge wa mangkanat, sapa wonge sing ana apa hadis sholawatu ikilah sholawat indahu ana ing sanding iman. Walam yu'allim halan orang mulangake ing hadis sholawat lil muslimina maring wong-wong Islam, fa ana bariun minhu, mongko ingsun lebaran saka wong kuwi, wa wa bariun minhu, lan wong kuwi lebaran saka ingsun. Sehingga sahabat Umar pun ngendika, ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ora ningali sapa ingsun ing utusanipun Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam taraka hadil ayata taraka hadis sholawata inggal ing ikilah sholawat yauman qattu. Kanjeng Nabi ora tau tinggal sholawat menika. Sahabat Utsman ugi ngendika, kuntu lam akhud al-Qur'ana fa'allamani Rasulullah. Sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, kuntu lam akhfid al-Qur'ana fa'allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Utsman, aku ora apal Al-Qur'an sehingga Kanjeng Nabi mulangi ikilah selawat. Farazaqani Allah hifdzul Qur'an, sehingga Gusti Allah ngrejekeni marang ingsun bisa apal Al-Qur'an. Warawa Hasan Bisri Abdul Hadi faman ta'a biha rafa'allahu anhu sab'i baban minal bala wal madab wal afat. Saka sahabat saka Hasan Bisri Abdul Hadi Abdul min Hadi, setengah saking keutamaane saka ikilah sholawat. Faman ta'a biha, sapa wonge sing ndonga kanthi maca sholawat, rafa'allahu anhu sab'ina baban minal bala, mongko Gusti Allah ngangkat marang wong kuwi 70 bab saka bilahi wal ngadab lan siksa wal afati lan panca baya. Wa qala Sufyan As-Tsauri, Sufyan Tsauri ngendika, wailun liman qara'a di salat wa nasiyaha, cilaka tumrape wong sing maca ikilah sholawat lan nglalekake ikilah sholawat. Faman nasiya faqad doyanga umrohu, sapa wong sing nglalekake ikilah sholawat mongko temen-temen niyak-niyakake ngumuriman. Walaya lamu sawabalan orang ngerti ganjarane ing ikilah sholawat illallahu ta'ala kejaba mung Gusti Allah ta'ala. Wonten sholawat Muhammadur Rasulullah menika waosanipun Allahumma sholli ngalaman samaitahu dzakiron habiban mudzakiron Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ngalaman samaitahu Ahmada wa Muhammadan wa sayyidan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3, Allahumma sholli ngalaman samaitahu sabiron nabiyyan wa muraqiban Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor kaping sekawan, Allahumma sholli ngalaman samaitahu ghaliban wa rahiman wa haliman Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ngalaman samaitahu aqiban kariman wa hakiman Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ngalaman samaitahu adlan jawadan wa muzammilan Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ngalaman samaitahu qasiman mahdiyan wa hadiyan Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ngalaman samaitahu sakuron wa harison
wa mudassiran Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu qa'iman hafiyan wa abdallah Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu syahidan basiran wa muhdiyan Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu bahiyan nuran wa makiyan Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu syakiran wa waliyan wa nadhiran Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu tahiran sofiyan wa muhtaran Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu burhanan sahihan wa sarifan Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu musliman raufan rahiman Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu mu'minan haliman wa madaniyan Muhammadun Rasulullah. Allahumma sholli ala man sammaitahu qayyiman mahmudan wa hamidan Muhammadur Rasulullah. Sing terakhir, Allahumma sholli ala man sammaitahu misbahan amiran wa nahiyan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki naminipun sholawat Muhammadur Rasulullah dari Kanjeng Nabi, sahabat Umar, sahabat Utsman, Hasan Bisri, Sufyan As-Sauri, lan malaikat Jibril padha ngendikaken keutamanipun sholawat Muhammadur Rasulullah. Sapa wonge sing nyanding sholawat iki yo ora diwehi ngerti marang wong Islam, wa ana bariun minhu wa huwa bariun minni. Muga-muga kanthi kula matur ngeten menika minangka pemulang datang panjenengan sedaya pemberitahu bahwa ada sholawat sing jenenge sholawat Muhammadur Rasulullah. Monggo nek badhe ngersakaken difoto nganggo HP, yuk paling ora sepisan wae sak umur wis tau mod. Kata atur kata 8 nyuwun apunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.